Setyaki, swatama ning apa? Kok olehmu banget rumangsa kowe dadi wong pethingan dhewe. Dupeh kowe dipercaya kelawan ratu Gustimu, kowe gawe aturan sakwenakmu dhewe. Kowe gelem malih apa ora? Yen kowe manut aturan Setyaki, kowe mlebu bali makambang. Yen ora manut pernatanku bali wae. Wah, Edian. Aku tekan kene ndereke sinuwun Duryudana kudu entuk gawe. Sapa sing ilangi cagake sirah cangkeme iki? Wah! Oh. Panas. Ya. As. Ora minggat ilang nyawamu, ayo coban. Hai, hei, hei. Wah, Edian menteles wae. Wah, Edian iki. Hai, yo, pasti aku. Yo, hei. Wei, lu, Wei, yo. Hei, Edian, hai, lu, wah, ya, hai, wah, lu, Edian, wah. Mundur gulungan benderamu bongko ana gamanmu aja ngali-ngali panduluku Jala saha ayono parat
Sapa mungsuhku ya Ningoleno prateng lampus Serana madyaning Pak lakon sirna madyaning Pak Luber bareng semangkang terus bareng ayo ngaliyo aja ngaling-alingi nggonku nderek marang Sinuwun Duryudana ayo yen kowe ora gugu pernatan kene bali wae Anoman ing kajibah jaga murih tentreming swasana bali makambang bali parat amung kethek dapurmu tak wedenono kowe iki tek tuwek mung kari jeng kangge ning luwangan kemakine ora jamek yo hot wait pasti we ayo ngedel iki hai wah edan lho hai wah wah nyokot kuping ngece mulai melu bantengan saiki hai yo hai hit hai hai yo hai hai ya hei hei hop hai hai Chandra hei hei yo hey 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 yo iki kenapa oh hey yo hey